nuwun wilujeng dalu Mbak Elisa. Wilujeng enjang no Mas Bagong, Mas Petro, Mas Gareng. Ora nek wis esuk jebule. Lah iya iki wis nek bar jam 12 wis termasuk pagi ya. Sampun enjang. Wilujeng enjing, sugeng enjing Mbak Elisa. Nggih, dos pundi? Sehat nggih pawartosipun. Alhamdulillah. Kula sak kanca diparingi sehat. Nggih. Bagas waras. Bagas dhewe. Ana sing rapati sehat. Apa sinten? Sing gampang kuwi rapate sehat. Oh, lah sebabe napa? Bar opnam wingi nang rumah sakit. Oh, sakit napa? Sakit jiwa. Sopo sakit jiwa? Sakit jiwa kok sakit opnam. Jiwane. Lek sakit Ning sampun diparingi sehat kok, Mbak. Oh nggih, syukur bejo sewu, syukur melu seneng. Nggih, pamujine nggih, Mbak nggih. Nggih, sing utama menika sehat. Kula sak kanca sehat, panjang umur. Menawi sampun sehat niku saged pados napa? Pangupa jiwa. Pangupa jiwa. Nggih, saged pados napa-napa sing saged nggih nyambung urip. Wah, jan. Elisa iki sawet enom ya. Pripun ta? Ya karang piye ya karang ya wis kondang wis di atas angin dadi ya wis. Kula arep ngopo-ngopo ki iso kasempatan. Wedok ki anggere muni duwe duit terus make up sing larang wah pikiran seneng mesti awet enom. Boten. Wong wedok wis mikir wah wis sulit ekonomi dandan ora tau ayo wis. Niku kuncine niku. Heeh. Makane kudu stay single. Kene yo ana lho sing nglomprot. Bojone luwak. Dicenggring terus. Kae sing kae sing. Ya ampun. Bojone nglomprot. Heeh. Nek bojo nglomprot iki biasane sebabe apa? Ya mergane sing lanang kuwi nyecenggring terus. Hah? Sing lanang nyecenggring merg bojone loro. Oh, ora tau dibiayai ngono. Ora tau dinafkahi. Ora tau yo nafkahi lahir batine ora tau. Ayo wis. Mikir terus nek duwe dhuwit dijaluk karo bojone. Aja nganti sing wedok duwe dhuwit. Nah, mikir dandan ora tau, rumah tawak ora iso ya wis. Wah, ngono pegat ya ora gelem. Pegat ora gelem. Repot niku. Ngomro tinggal golek bojo les Temanggung. Wah. Ngono ra. Nek modal cinta tok ki ya entuk apa? Makane wong wedok itu bisa awet enome ya mergo sejahtera ngono. Lah iya sejahtera hidupnya sejahtera. Jan wong lanang ki marak gak dhewe elek. Tulung iki di nganu ya, dieling-eling ya. Aku kaum lelaki lho kok iso muni ngono. Saya kaum lelaki kok iso muni marak. Nah, itu tergantung. Sing jenenge apa? Nek pancen tresno ora mung tresno tok. Nek modal tresno tok kuwi iso marake wong wedok sing maune ki apik dadi saya medhun. Mergane sing dipikir akeh, kudu ngopeni bojone, ngopeni anake, rumah tangga kabeh. Durung mengko ya listrik, beras apa to kabeh. Waduh. Kuwi carane wong lanang mung ngene dhuwit 50.000, wong wedok iki mikir mumet tenan 50.000 diubetke kudu dadi apa-apa kuwi abot lho. Kuwi. Lah ngono to wedok. Kuwi sing marake nglomprot. Oh, itu. Kuwi. Ora tak takon tugasnya seorang wanita menjadi apa istri lelaki iki apa? Ya itu memang bener wong wedok kudu bekti. Wong wedok ora wong wedok. Wong wadon. Nek wis dadi bojo pastine bakalan bekti karo bojo. Bakalan memberikan seutuhnya sing maune bebas, bar kuwi aku bakalan dadi carane iki melayani bojo, melayani anak, melayani rumah tangga kabeh. Oh, ngono. Tapi sing duwe tanggung jawab kan sing kakung. Ha iya, kudu tanggung jawabe ngrekose wong lanang ki. Bener. Kuwi bengi dilang nyambut gawe ngene. Esuk nek dite apa jenenge ning nafkahi kurang sing muni cangkeme sing wedok. Nah, kuwi kudu pinter-pintere wong lanang. Lah piye? Upama saiki tampa duit 150. 150 mapane. Kudu dijupuk dulu. Oh sing jiko sapa? Dijupuk 30.000 duit lanang iki didhewekke. Uang kenakalan. Nah, uang kenakalan. Nah, iku ora usah diomongne bojone. Iki mung tampa 120, Bu. Nah, dadi wong wedok ora mikir kan ndi. Karena wong lanang kuwi butuh tongkrongan. Lah iya, jelas butuh dolan barang butuh kenakalan barang kok ya. Ting tong, mergane iki
Ana ada hal-hal sing wong lanang ki ora iso dirembuk karo wong wedok. Dadi sing duit nggo nongkrong tuku udut karo iso nggo sapa kancane kuwi didhewekke dulu. Oh, ngono ae. Ya kudu ngono. Sing iki mau sing diakokke sing 120 Bu iki mung 120. Oleh 120 wis iki dipiye carane ben awak dhewe diubetke. Ngono. Dadi butuh trik. Ning ngono lho. Piye? Wong lanang. Sing pelite setengah modar. Kuwi model wong lanang sing kaya ngopo? Wong lanang pelite setengah mati. Ana ra? Apa jenenge dolan ra tau? Dolan ra tau. Nongkrong ya ora tau. Nongkrong ya ora tau. Nongkrong ora tau. Pelit ya, Ter. Heeh. Kesenengan apa ora duwe? Kesenengan mongko ya ora duwe. Waduh. Udut kuwi nek ora dine panitia ora udut. Ana sik kaya ngono. Kuwi ya pelit ro bojone. Pelit ro bojone. Kuwi model wong lanang kaya ngopo kuwi? Wah, mbuh kuwi wong lanang kaya ngopo nek ngono kuwi nek metrut penemu wong lanang apa kuwi nek kaya ngono. Makhluk saka Mars. Apa? Makhluk saka planet. Ya iso, modar ae, modar makhluk saka planet. Sik ndi? Sapa? Aduh. Kok iso ngono kuwi? Ra kesenengan ra ono, nongkrong ra tau. Kok ya bojo iso. Hadite ki mau ki disimpen ning endi? Dadi gamelan. Oh, lah ya tabungan jenenge investasi. Wis impen kok jago banget tane pelit ngono kuwi ah. Tapi nek ora pelit pancene awak dhewe ra iso sugih, Pak. Kudu pelit. Dadi iki kudu diamongke. Ya ora mergo pelit, kudu iso ning monto-monto dhuwit. Nah, bener. Iki nggo gawe jatah. Nggo golek alat. Nah, nang gawe iki dikembangke disewakno. Jatah nggo gawe nek aku lunga tuku rokok ketemu kanca-kanca kudu ngono. Nek kaki ora. Lah piye? Ora iso. Kabeh mlebu kene kabeh. Kabeh ngene kabeh. Ya ya kuwi berarti ya beda, dudu menungso. Menungso saka luar angkasa. Ora umum. Ora umum. Nggih, Pak intine niki kula sowan malih. Dipundhungake, Mbak. Nggih, sowan malih wonten Bonoboyo menika sampun kurang luwihipun kirang langkungipun kaping sekawan kadosipun. Matur sembah nuwun pun kados sederek piyambak. Sederek. Nggih, sakan. Nek derek iki tukang nek ana truk jungkel terus diderek kuwi jenenge derek. Nggih, sedulur. Sederek. Sedulur piyambak. Dadi yo matur nuwun sanget, mugi-mugi dados berkah panjenengan sedaya para warga Wonoboyo menika. Sedaya ora sedaya. Sedaya ki mati ya ki yae iki. Sedaya. Kabeh mawon boten kula biji-biji setunggal mboko setunggal. Sing penting setunggal paringi sehat, bagas waras, paringi panjang yuswa. Terus anggenipun pados rejeki menika diparingi gangsar, pangaringi gampang. Amin. Lan anak putu sedaya paringi sukses dadi iso mulyakake wong tuane. Nek do rantau-rantau ya paringi rejeki sing akeh ning rantau ning kene iso nggawa rejeki sing akeh dibagi anak putune. Nggih, matur nuwun warga Wonoboyo isih tresna karo jenengan, Mbak. Lah nggih lho, wong jenengan telepon kula nika. Keselingan tahun wingi. Tahun iki. Lah ya niku lho. Mesti udan toh? Udan. Lah ya ora ngajak aku. Nah, ya mulane kuwi nyalahno Mbah Jeber, endi Mbah Jeber mau? Dadi keselingan apa ya jane ora piye-piye sih, ora masalah ya. Mboten masalah. Ono kesalahan teknis dadi wah tetep bali jenengan meneh. Dadi nang atine warga iki tetep wah matur sembah nuwun. Sembah ora sempak-sempak ora. Sembah nuwun. Niku mergane nggih warga mriki niku remene budaya niku sik carane wayangan nggih wayangan sing klasik. Oh ngono ya. Nggih to, mboten wonten orjenipun. Carane hiburan ya ora pas limbukan, pas goro-goro niku namung ten Wonoboyo niki luar biasa. Oh, luar biasa. Satu-satunya niku kula nek sowan saged hiburan wonten goro-goro niku berarti mempertahankan budaya wayangan Yogyakarta. Mbak Elisa memang pengalaman ngututke dalang-dalang ngono pengalaman. Dadi ya mungkin tok sing nganggo bintang tamu pas goro-goro. Pas goro-goro niku namung. Selainnya wah sampun limbukan sedaya dados jam sementen menika bintang tamu niku sampun kondur.
Nggih, sampun kundur sedaya lah niki bintang tamu lagi minggah jam semene iki mung ning Wonobaya iki nek ra saking plek ngono. Luar biasa. Plek. Apa? Plek. Plek iki apa? Plek iki carane apa? Kelet, templek. Templek ora ngeplek ora. Nggih niku saking ininya lho market kraket itu loh. Tadi plek gitu. Kamu kita kan plek. Templek. Heeh. Jenengan kalih kula niku plek. Aku ora ngeplek kono kok. Maksudnya templek niku lho. Kula kan nderekke panjenengan kawet dereng saged sanggulan. Oh lah, malah ora kelingan aku. Pripun to? Jaman sing wonten niku adoh lho. Carane saka Yojo tekan kene numpak motor bayaranku ki jane 150 ning di ketok dadi 120. Mbok aja milang-milangke aku. Le ngenteni niku nggih, le ngenteni Nun niku naminipun niku Nun. Nggih, amplop putih niku Nun. Niku ngentosi panjenenganipun menika Kang Minulya Bapak Wisnu menika ngeteh rumiyin niku nggih. Dados nggih ngenteni le. Nah, wis do lingguh dulu, duduk dulu. Sapa? Lisa rene tokke. Walah, Non niku jam 7 enjang niku jam 7 enjang. Saestu. Karepku ki to, aku ki medang terus kowe iki melu medang karo aku medang bareng. Engko nere bali engko sik ngasose. Ayo mataku mendonong ya. Wes sewengi melek isih ngenteni tekan srengenge pulang-pulang itu kan yo matane ngene-ngene yo isih sekolah barang aku yang ngene-ngene padha wong wedang-wedang ireng soalé lah ya niku tapi niku pengalaman jadi nggak bisa dibayar nggak bisa dibandingkan yang namanya pengalaman karo nune piro niku mboten saged disamakan karena nggih kula bersyukur sekali saged nderekaken panjenengan di zaman semono niku sekolah kula nggih panggung panjenengan. Nah, nggih ya. Wah, terus jane ya ora Mbak, ora mengaku sapa-sapa ya jenengan dereke kok ya. Nggih sebagian ada yang dari saya. Ora njur mutlak itu mboten. Nggih, aja gedheke atiku aja. Piye? Engko ndak gedhe tenan kok aku. Lho kan aku jujur. Engko ora mau tiketku engko. Jujur lho Mas Bagong. Biyen lenggah nang ngene iki Mbak Elisa iki. Nggih. Saiki genti. Nggih. Ning biyen jenengan ora kaya iki kok. Pripun? Iki mimli wae. Mangan. Mimli itu apa sih? Makan. Oh, makan. Makanan kecil ya roti ya apa jeruk kae padahe kae. Ning biyen jenengan ngono semanggem dadi Tanjung Siden memang luar biasa ngene. Ora tau kok siden kok doyong niki ora tau. Ora tau. Side-side bonggol niki ora tau. Mboten nate. Ngantuk ya ngene iki. Pun ngaten iki. Kula niku nek ngantuk niku setunggal-setunggal kok kedep moto kiwa riyen. Terus nek kesel genten moto tengen ngaten. Niku strik. Nah iya. Jadi sinden-sinden nek sakniki niku pun napa nggih merdeka, mboten kados rumiyin. Kalau dulu sinden tuh hormat sama yang senior itu kan juga takut. Sama dalang juga takut. Ngono saiki disambi TikTokan wis. Lah saiki ora kudu ora wedi iki. Santai to. Iki ora wedi mbok ora wedi. Kandhani. Akeh mangane niki. Oh, tak nek mimlik wae. Ngopo to, Pak? Ora aku iki. Aku yo wis aku yo. Beda sakniki. Ngopo to, Pak? Ngono getak ra aku ya wis, aku ya dilanjut aku ya. Nggih. Rumiyin sinden itu kalau mau pipis itu kan juga malu-malu. Jadi mau diampet gitu, jangan sampai turun gitu. Saya Pak pipis, ojo. Gitu. Sekarang tuh gitu. Oke. Sapa sih udah nikah ngising yo, aku ngising. Ngono toh, nantang yo. Sekarang beda zaman Pak. Dan kudu maklum, Ya generasinya semakin beragam. Ini biar nggak jenengan jan wah semanggem ten. Koyong ora ngerti. Weh, aku isih ana fotone tak anu kok apa jenenge? Ngomongke tak tenanan. Ora tak busa. Memang pengalaman aku marep rono jenengan marep rono kok foto kadikono ku wah ketokne waduh jane. Serasi lho. Serasi ki piye serasi. Pokok biyen tuh kan aku enggak kayak gini, terus carane bedaan ki kelabu gitu. Aku ya wong ireng kok. Ireng dipupuri mau pupure luntur ae tadi. Lah iya. Oh, jadi puji-puji aku ngerti. Dulu tuh saya enggak menarik blas kok.
Aku cene yo kembir iki aku ora tertarik kok. Lah kandhane Wes iteng ukuran sing dilemok. Sanggule Nek- cilik gitu. Nek panas hawane dlewer. Iya ngono. Saiki kan beda. Iya luar biasa. Cantik ya. Lho. Sekarang cantik sekarang. Kandhane Iya, beda iya. to. Iya. Aura kok. Auranya keluar. Nah, iya. Sing penting aku rasa golek wong lanang dulu, engko ndak bali neh kuwi mau. Ojo. Nglomprot. Engko ndak kaya bojone kae disiksa malah piye ro coba. Mboten nggih, sing penting Nggih. sing jenenge ngaten niku jodoh kok. Nek mboten istilahnya nek golek bojo niku gampang, tapi nek saged angsal jodoh menika sing angel. Bojo iki golek mbok sesuk jam 3 langsung ayo gek ning kawah gampang. Saiki iki kalau sing Joko Yono, Ah. sing Duda Yono. Nggih. Arek dadi bojoku gelem dadi. Dadi ning nek dudu jodone pegat. Oh iya. Lah nggih, yang penting tuh jodoh. Nek wis dadi jodone ya setunggal sak lawase niki sing dikarepke. Nggih. Menika kalian ngaturaken lelakon, tadi juga banyak request. Mas Bagong, Mas Mbak Petruk, Elisa. Mas Gareng nggih. Pak Lurah daturi. Oh nggih, mau saya juga berbicara banyak sama Pak Lurah. Ini tahun terakhir saya gitu periodenya. Nggih, mengke supados saged apa bincang-bincang di atas panggung. Monggo Ayo. Pak Lurah. Totok. Ngapunten nggih, Mbak nggih. Sugeng dalu Ki Wisnu. Nggih, Mbak sugeng Elisa, dalu. Sugeng dalu, Pak sedaya Lurah, grup nggih. wayang menika. Langen kita. Nggih, sugeng dalu dumateng sedaya para pamirsa. Nggih. Nggih, matur nuwun kawula katimbalan minggah panggung ing wekdal menika. Lah menika kaprih napa Mas Wisnu? Paring Sabtu Tomo dumateng warga ingkang ngungon wonten papan menika sami tirakatan cegah wungon dadi mripat melek ning batin gadah rasa syukur kali sing kuwasa ngoten. Kuwatire kula ndredeg niki kuwatire bojo kula weruh kula jejer Mbak Alisa mangke kula wangsul taplek templon gitu. Oh, Nggih boten. mboten tenang mawon. Nek wonten panggung menika istilahnya kangge umum niku. Dari niku nggih umum niku seniman niku budaya niku ampun dipadake kados nika-nika Oh, nggih. benten nggih. Nggih, ingkang dinipun matur nuwun dumateng Ki Wisnu saha rombonganipun ingkang wekdal menika sampun kersa rawuh wonten ing Desa Wanabaya. Nggih, Pak. Saha matur nuwun ing wekdal menika Desa Wanabaya menika sampun netepi adatipun. Nggih. Adat ingkang katilaraken dumateng rumiyin para leluhur. Pilih ing wulan Recep menika pasti ngawontenaken merti desa bersih desa. Nggih, nguri-uri. Lan mugia kanthi bersih desa menika ing sakmangkih sedaya warga lan sedaya putra wayah wonten papan pundi kemawon tansah kaparingan kesehatan, keselamatan nampi berkahing Gusti. Amin, amin. Kaparingan rezeki ingkang kathah lan barokah. Amin, amin, amin. Ingkang rikala wau Mas Wisnu ngendika pilih Recep Pantayan wingi rada geger ngoten. Nggih nyuwun ngapunten malah kula terkenal teng kanca-kanca njaba niku sami WA kula dikira lurahe mendem. Tadi dikira lurahe mendem. Nggih pramila nyuwun pangapunten nek pilih rikala semanten wonten sekedhik masalah kalian. Nggih. Panjenengan kula nyuwun pangapunten. Mboten terus napa, Pak? Nggih. Refleks nggih. Nggih. Mboten maido soalé napa nggih rasane niku ora iso ora kecekel dadi mboten mokal yen panjenengan niku duka mboten mokal.
Nggih. Nek kanggo niku kula Sedaya piyambak niku ten sebenarnya saene. Mas Wisnu nek kangge niku kula piyambak wong dasare tukang ngulur kabel ya seneng mawon. Ning kula tinggalin kula semanten kok ibu-ibu niku sami kondur sami kecewa. Nah, padahal nyuwun pangapunten wontenipun pahargyan menika kan masyarakat ingkang nanggap senes. Nggih, leres. Pramila nyuwun pangapunten. Nggih, mboten dados napa. Ingkang salajengipun Mbak Elisa. Wong kanan kula ora tau nyanyi Mas Wisnu. Mboten saged langgam saged napa mangke kula tak nyuwun lagu kemawon. Siap. Ingkang duet-duet mboten saged Pak Lurah. Mboten saged. Ngastotek mungkin kalih. Nek duit kula apal nek duit mboten saged. Duit kula pun ya apal duit. Nek duit kula ngerti nek duit mboten saged. Ya ingkang intinipun rikala wau Mbak Elisa ngendika wis dadi sedulur. Ning wau kula tawar 17-an besok niku 17-an akhir masa periode saya tahun ini. Ngaten Pak nggih. Tak nyang 2 juta kok ora gelem. Kula ngundang urgen tunggal teng bali desa bintang tamune Mbak Elisa 2 juta. Sorry. Jadi ngene kok Mbak Lisa, ya Jarine dikasih ngaku sedulur. dikasih bonus dong. Kasih bonus. Heeh. Malah le ngendika Mbak Elisa jenenge sedulur kuwi kudune malah luwih larang lah kok aneh. Lah Kudune wis harga pokok kek tambah bonus kuwi jenenge sedulur Pak Lurah Oke. kan aneh. sedulur nek nyumbangi akeh dhewe kok. Kancane liyane 100, sedulur nyumbang ya 600 kan. Nggih ingkang intinipun tahun menika menawi aturan pemerintah menika mboten berubah menika tahun masa periode kula ingkang terakhir. Oh ngaten Pak nggih. Mbok bilih mboten wonten aturanipun berubah menika sekitar Desember 2026 menika sampun tahapan pilkades. Nggih, nggih. Nek kula ngoten mung dados pelayanipun masyarakat, nek masyarakat tesih menghendaki nek pun mboten kan kula serat dadi. Nggih, nggih, nggih. Pramila tentunipun kula dados pelayan kathah lepat kula. Jenenge pelayan kuwi ana bener anane salah. Pramila kathah lepat kula. Saderengipun kula nyuwun pangapunten dumateng sedaya warga masyarakat Wonoboyo. Nggih, nggih, nggih Pak nggih. Awit nyuwun pangapunten nek kula kok nyenengke kabeh wong mesti ra iso. Dados nek kula kok nyenengke kabeh wong mesti ra iso. Sing penting kan kula ndek prinsip kula ora melanggar aturan. Dados mungkin nek masyarakat tasih mengendaki benjang menjenengan majeng meleh. Nggih Kalau nek tesih memang dikersake kali masyarakat wong kula pelayan, pelayan niku nek ora dikersake ya ngasuh wong pelayan. Nggih. Dados le mikir niku digamel gampil mawon. Nek dibutuhke kok gek ana sing seneng berarti gek ana sing butuhke. Nggih pripun carane? Nek ana sing butuhke, ana sing wis ana sing seneng nggih ngasuh ngoten mawon. Lah nggih. Dados cara wong le mikir niku kajenge sekeco kan. Nggih, nggih Pak Laras nggih, nggih. Ning mestinipun masyarakat menika tresna kalian panjenengan, Pak. Panjenengan selalu yang jadi terdepan kalau menolong masyarakat nah menika timbal balikipun biasa. Terdepan niku kula le mlayu dhisik dhewe nek ten masalah, mlayu metu-metang dhisik dhewe. Nah, menika terdepan. Depan. Mboten kok. Istilahnya jenengan niku wau nggih sampun cerita kalau ada masalah. Saya niku nggak pernah sanggup duit, Mbak. Kalau ada yang butuh apa saya harus mengantarkan ya saya langsung pergi nggak bawa duit kayak gitu. Wah, itu kan berarti panjenengan yang mengutamakan waktu dan tenaga itu yang utama. Lah wong mengeterke ra nggo duit kan kula ora tau ndek duit ra nggo duit. Berarti kan mengeterke tok nggih gampil mawon nek mengeterke. Wah niku yang lebih mahal niku Pak. Tenaga, Orang nggo waktu duit sama ning anu Mbak perhatian. Lisa. Napa? Ora nggo duit ning nggawa kartu ATM. Oh lah ya bener. Terus ingkang intinipun supados masyarakat menika preso. Pilih tahun 2026 menika wonten perubahan anggaran desa. Nggih. Sing 64% anggaran desa niku dibekukan oleh pemerintah. Awit wonten instruksi presiden damel gere Koperasi Merah Putih. Dados nyuwun pangapunten, padane sing maune nampa 1 miliar 64% itu hilang, berarti 640 juta niku hilang. Tinggal nampa sisanipun 36%. Oh ngaten to. Lah kamu kok 36% niku sing pertama dan utama niku kan kegiatan PKK tengger wonten pos bindu, pos yandu sing periksa balita niku. Nggih. Yen pangapunten awit balita menika calone kan generasi penerus bangsa lan kan dipun utamaken. Pramila dumateng ngarsanipun sedaya warga masyarakat Wonoboyo mbok bilih nginjang. Saking pemerintahan desa tahun 2026 kok mboten saged bangun. Menapa dados usulan panjenengan? Pramila saestu kula minangka pelayan panjenengan kula nyuwun pangapunten awit kawula terbentur dengan aturan pemerintah pusat. Kula nyuwun pangapunten dumateng panjenengan. Nggih Pak. Mungkin di tahun 2026 jelas tidak bisa membangun apapun.
Karena duitnya ditompo hanya 36%. Di situ wonten Karang Taruna, wonten PKK, wonten urusan damel kepentingan kantor, terus difotokopi lan sanesipun. Pramila nyuwun pangapunten dumateng sedaya warga masyarakat Wonoboyo. Mbok pilih tahun 2026 ing sak mangke panjenengan kathah ingkang kuciwa awit desa menika mboten saged minangkani menawi dados kesepakatan rikala semanten musdus saking setiap wilayah mengajukan untuk pembangunan di wilayahnya masing-masing. Kula saking pemerintahan desa awit terbentuk peraturan boten saged minangkani menapa ing dados panjenengan rikala semanten ingkang sampun dados musdus perwilayah. Nggih. Ingkang salajengipun Mbak Elisa Nggih, Pak Lurah. kekandengan menika tahun mbok pilih mboten perubahan. Walaupun kula njabat dumugi 8 Mei 2027. Tetapi Desember mungkin juga ada tahapan pilkades. Nggih. Pramila kula anggap tahun menika tahun ingkang kapungkasan dumateng periode kula masa menika. Nggih, nggih. Pramila paling boten nyuwun pangapunten dumateng sedaya warga masyarakat Wonoboyo. Menungso ingkang saya menika menungso ingkang boten nglalekaken sejarah. Awit wontenipun jenengan aja nglalekake kalau luhure jenengan. Disane jenengan wonten sejarah setiap pemimpin yang masa beda masanya. Lah pramila monggo paling boten panjenengan ampun kesupen. Pramila Mbak Elisa kula tak nyuwun lagu sing aja lali niku jenang gula nggih. Jenang gula nggih. Jenang gula nggih. Kula tak nyuwun dumateng panjenengan Nggih. langgam jenang gula. Oh nggih, siap. Yen pangapunten Dawuh, Pak Lurah. Pak Wisnu gandeng kula ora iso nembang. Wong kula tekane niku mbiyen 3 tahun mergo kula isane nembang ming lihat kebunku. Dados kula sarjana TK kula 3 tahun ra munggah nang TK. Nah, mergane kula iso nembang ming niku mawon. Dipun cobi langkung rumiyin. Saya setuju kula mboten Napa-napa, kula mboten saged nek ibarat penembang. Pramila kula nyuwun bantuanipun Mbak Elisa. Kula tak nyuwun dipun langgamaken Jenang jenang gula. gula nggih. Wah, alah aduh. Nemuni ra tau nggawa dhuwit nemuni. Nyatane ya Alah, nggawa. ngatur sembah nuwun, tukon bobok, tukon pilis, laris manis. Nggih, ngoten mawon Ki Wisnu, sing penting monggo dumateng sedaya warga masyarakat Wonoboyo. 50% keberhasilan desa itu karena siapa pemimpinnya. Dan 50% keberhasilan desa itu tergantung pergerakan masyarakatnya. Jadi nek jenengan mengendelke seorang pemimpin, desa ora bakal maju. Tapi paling boten wonten kerjasama atasipun pemimpin kalian masyarakatipun. Betul, 50% desane pasti maju. Ya, betul. Dados desa niku tergantung pergerakan masyarakatipun. Nggih, ngoten mawon damel wawasan ing sak mangke monggo dumateng panjenengan. Inginipun kula nyuwun pangapunten. Tahun 2026 menika masa jabatan kula periode menika ingkang kapungkasan. Pramila sepeda malih kathah lepat kula nyuwun pangapunten. Nggih, ngoten mawon. Matur nuwun monggo dipun midhangetaken sareng-sareng dipun presani jogete Mbak Elisa kalian suarane Mbak Elisa. Ya. Ketoke masyarakate Wonoboyo wis I love you nek karo Mbak Elisa. I love you. I love you. Buktine sing wingi utu Mbak Elisa do bubar gasi. Lah niki kok tesik penontonnya tesik kathah. Alhamdulillah nggih, matur subhana. Tresno Budi. Ning sayangi Pripun, Pak? kudune ya diduke. Nggih, ngoten mawon. Matur Niku nuwun. gampil kepanggih. Oh, nek kowe niku jane wingi ya tak nyang. Matur sembah nuwun nggih, luar biasa Wingi Pak iki ya Lurah tak menika. nyang ora semono Mbak ngono niku lenggaran kaya kono ngene iki Jogja kene iki adoh para Jogja iki adoh ya kudu bensin kudu ngene-ngene. Nek aku nek kurang saka semene wegah, ayo wis ae. Kaya ngono dibuka-bukane. Oh, iki minggu guyon kok ya. Nggih, mung kula nggih ngertos menika. Pokoke niku gampil kepanggih wingking. Nggih, Mengke nggih. nek memang untuk istilahnya kangge masyarakat benjang 17-an sing mengadakan napa jalan sehat napa-napa mengke Pak Lurah napa Pak Trimomo. Jalan sehat. Wah. Kok nyang-nyangan sak menika. Lah yuk Wah, oke, ngono rek anu. Ora langsung apa. ditepuk tangane. Oke, mangke Pak Lurah siap kita
di belakang sing iki wae ro ngerti kok iki engko kepiye. Sek nggawa amplopku sapa wae aku ya ora reti kok. Sing nggo peci kae. Pak Trimo. Nah. Oke, siap. Siap diplinten tes ngono. Nggih, menika jeneng kula rumiyin. Nana Jalan Sriat ngaturi jenengan. Tanggal 17. Enggak tahu itu 17-an pokoknya. Sesuk nggonku senam tak ngaturi jenengan besok. Oh iya piro? Piro? Piro njaluke piro? Iya paling ora pirang jam. Yo njaluke pirang jam? Komplit ora? Ya komplit to, ora komplit kepiye kok ya. Ya wis. Engko jenengan senam nang arep dhewe kae engko sing mimpin senam jenengan. Nggih ning jenengan nggih melu senam lho. Melu nang mburimu aku sesuk. Tenan lho. Tak tutke sak gerak-gerake tak tutke apa. Oh iya, katokan cekak. Sing makan. Nggih niki jeneng kula ngangge bawa mboten, Pak Lurah. Bawani. Bawa. Oh, kesuwen ra. Wis manut aku. Bawani. Bawa mboten. Bawani no. Nggih. Napa nggih dandang gula Malangan nggih. Hayam cemang. Aku kelingan biyen nang ngremeni bawa ngene iki. Apa? Biyen Niki ta? jenengan nang dingku niki, Elisa, ayo bawa. Nah, dandang gula Malangan to. Ayam cemeng ngono kuwi. Yen. Lah nggih ndiyen idolane didhe kula kok. Sik tengah pokoke idolane jenengan. Sapa? Inisiale U. Sapa? Husnul. Oh, yo kelingan lho dari gumen. Nah, kan setiap periode niku wonten istilahnya bintangnya sinten. Ngaten niku kan jaman Husnul semonten. Tengah, Nggih. kono dhewe Mbak Surtina. Betul. Mbak Surtina biyen pacare sing gambang kuwi. Nah, nika. Iya. Katanya sing didelok kuwi ae gitu. Aku ki mung kaya anu remukan peyek. Ya ora usah adikku kene kok roman payah kepiye. Kamu belnya putih simbok nganten mendekat sedih. Delima putih kembangi mendekat ya temen gawe cuan ning ati gedang kumlawere jaga napan
Hinario cancangan sapi imbangono brangta jeneng gula buat Pak Lurah nggih. Pomen aja nganti lali. Wis kaya mau sing tak omongke plek. Kelet, rumaket warga Wonoboyo kene kudu plek, rumaket. Kan aja nganti lali. Ya. Aja lali sapa sik wis membantu kabeh iso terlaksana dengan baik ya kuwi pemimpine. Ya. Ya sing jenenge wong ngene. Pas mangap lho aku. Sing jenenge wong ki sak apik-apike mesti ana olone. Sak ala-alane mesti ana apike. Bener, jenenge menungso kedunungan ino lali salah. Nah iya. Lali salah alah mati lan alah apa wis ngendika nek ana lupute wis gedhe pangapurane. Mbok menawa ana sing apa jenenge lali njur ngetokke marang apa kamurkane iki jenenge kamurkane itu manusiawi sapa wae duwe rasa kamurkana ngono kuwi diapura. Betul. Ning ngelingono apike karo warga. Dadi iki aja nganti dilalekke nggon apike Pak Lurah. Sepro ing ngasta pangasa dadi lurah ana Wonoboyo kene. Ngono. Samnika Sesuk-esuk nek bubar. Lah aku tiwas mangap, Prasido kan yo gila. Piye? Tiwas mangap mboten sida niku kan gelo. Nah ya gelo kok ya wis mangap ora sida wis jan kagol. Aja lali marang aku iki ya Kang Mas nalikane nandang susah sapa sing ngajani tresna lan tetep setia ya Kang Mas durung nate gawe kela lan gawe kuciwa neng saiki bareng mukti kowe konjur malah lali nyawang aku kowe nesu terus ngajak patu jangan aja Terus niki dilanjut mengke yang kedua dangdut Jayawana nggih. ya oke Jayawana ya iso. Bunga
sinden aku. Dalam rangka ngetes sinden. Ah, ngetes apa? Ngetes sinden. Ya sing dites Nah, apa? kok ini namanya siapa, Mbak? J. Diperkenalkan dulu no. J derek pitepangan nami kula Okta. Okta saking J pundi? saking Bambang Lipuro. Bambang Lipuro. Sampun J. kromo dereng. Dereng. Dereng? Dereng. Oh, nggih, terus senggel. Tesih. Oh, nggih. Cobi swantenipun nggih. Saged to? Nggih. Ayo dicelukke. Ayo, awas. Piye? Ngapa? Napa, Pak? Pripun, Pak? Aku kita magetin takon ngopo Pak? Iki ngopo ya? Mboten Kok napa-napa. do udur ki ngopo? Mboten napa-napa. Ora apa-apa to? Insyaallah. Insyaallah. Isara. Jangan apa yang bayangan rasaku. Jangan kayaku melayang ragaku. Jae ono tansah Arep kontes apa meneh? Aku yang asing tengah. Sik tengah. Namine sinten? C, nderek pitepangan Mbak. Nggih. Kula Afifah. Afifah saking Saking Gunung Kidul. Gunung Kidul. Gunung Kidule pundi? Karangmojo. Oh, Karangmojo. Nggih, sampun kromo dereng. Dereng. Alah, iki sindan iki nek anggere takone sampun kromo dereng kabeh ngakune dereng. terus. Estu Mbak Dereng. Tenanan. Nek pacar Dereng. dereng. Pacar ya ora duwe. Dereng. Mulane aku ki mau pembaruan. Pripun? Dadi sinden sing biyen kuwi ora. Saiki mbane sindene anyar kabeh. Nanda Prasti. Wis ora wis ora. Kusnul barang wis ora. Si ora. Oh niki pun pembaruan nggih. Pembaruan. Nggih nem-nem. Nom-nom isih senggel. Senggel. Angger senggel disenggel. Ayo ngono ngalih kono, ora senggel ngalih kono. Ganti aku ngono. Panggilannya siapa tadi? Afifah. Afifah panjangnya? Nggih. Afifah Nur Hapsari. Oh, Afifah Nur Hapsari. Hapsari kuwi widodari. Nggih, Pak. Afifah apa? Enggak tahu. Wuluh piye to? Tahu. Kalau tipe idealnya pengen cowok yang kayak apa? Cowoknya yang ideal. Yang perhatian, Mbak. Perhatiannya gampang ya. Aku iso perhatian. Perhatian toh. Sama yang tadi dibilang sama Mbak Elisa kan harus bisa mengayomi, pandai mengatur keuangan. Ah, saking isane wis. Nek carane nek apa jenenge sebagai apa ya pekerjaan kira-kira apa pengen seorang Seniman? yoga, seniman apa dalang apa dagelan apa lurah gitu. Apa aja? Apa aja? Apa aja? Ora termasuk dalang barang. Oh iya. Ojo gelem. Ojo gelem sama dalang. Napa? Ojo gelem karo dalang. Napa? Alah ojo gelem karo Sebabe dalang. apa? Alah ra metu apa-apa nih. Metu wae aku Ra, ora ngetokke kok. engko nek kamu minta lo Pak iki wis jatahe beras Pak. Oh. Iki listrike barang wis entek Pak. Oh. Ngono kuwi ngomong diangong-angong ra metu apa-apa nek tulak suluk. Apa-apa? Sulak Suluk. Oh nek ya delok-delok dalang nek kaya aku memone ana apa mau wedok bojo sing ngono kuwi terus apa butuhmu? Iki Pak nyoluk. Oh. Iki butuhku iki nyoluk. Anakku takono anakku. Setiap hari iki Pak aku pengen dolan dono pengen jajan nyoh 500.000 nyoh 1 juta kono gak dolan. Aku ngono. Nah, ra. Oh iki sampeyan iki ora mungkin kabeh
kabeh iki lho yoga-yoga iki. Ora ngerti wiyaga sing ngerti anakku takon anakku kowe. Tenan ra. 500 tembus. 500 lu 500 muni amu. ora rasa digagas 500 lu ngono hor Ngono. Heeh. Mboten. Wah. wis ra ngerti aku ra iso ngono dipercaya Esuk jatahmu tak longi le. kan jujur kok aja kelem pro dalang coba suantene kaya ngopo Afifa Jiwana goyang payingan rasaku Jiwana goyang payingan rasaku Jiwana rasa matur nuwun mengke poin sindan ya di karena muda-muda ini kan juga harus ada regenerasi. Betul. Besok saya itu juga ada masanya. Jadi sebagian dari sindan ini besok juga muncul jadi bintang. Mula sing nom-nomi tak kon nyuntun jenengan. Bisane dadi wong sing tenar ki kepiye? Nah, perjalanannya bagaimana? Kuwi kudu ditularke karo sing nom-nom. Piye barang kuwi. Saya pokoknya kudu gelem derek Pak Wisnu, kudu gelem bayaran 120. Kudu gelem bayaran 120. Ah mulane kuwi melu aku terus iso ta. Iso koyo dadi koyo gelem nampa jam 7 esuk ya. Jam 7 esuk. Minum teh anget nang omah dulu. Ya. Nah, nek minum teh engko nek teh urung gawe minum sing minuman hitam. Gawat Kopi. Nggih, menika kalih wonten layang nggih ingkang tadi udah dikirim Mas Petro, saya sambil membacakan menika nggih. Pamundutan lagu Gubuk Asmara saking Bapak Sumino Rawarejo Grabak. Nggih, kalian lagu buat Ibu Wirtardi ya. Nggih, menika Gelang Kalung. Terima kasih Mbak Elisa. Nggih, mengke dipun aturaken. Mbah Jeber arep ngesake lagu apa? Mbah, wow, ajeng kapilut ning niki dereng digarap. Nggih, napa sik gampang mawon. Monggo minggah riyen, gek duet riyen. Niki, Mbah. Alah, kaya Mbah, biasa. ayo, sini. Dadak isin-isin. Ayo, Mbah. Ayo, Mbah. Mriki, Mbah. Niki kaset dibeto dalang napa sinden? Hah? Kaset niki dibeto dalang napa sinden? Lah apike piye? Jarene Yo aja saiki nang aku sik to. Gandeng nang ngene iki sing dadi nomor 1 iki aku sik. Ah nang aku sik kunjuk nang sinden. Gorene sik. Gorene sik. Piye Yan? Aja rono Mbak aku dadi entek. Oh, kesaksian sinden lho iki. Ora aku do sentimen tenan ora aku tenan. Ya sing tak titip Deni ya. Ya. Pak, monggo Pak, naik dulu Pak. Ayo, rasa isin ora. Alah. Kok senyum-senyum tok. Nggih, menika Gubuk Asmara riyen nggih. Gubuk Asmara, ayo maju. Mau iki wis kene maju. Bareng aku. Nggih. Siji meneh. Satu lagi. Ya karo Dian maju. Iki sesepuh to iki. Pepunden. Ayo pepundeni. Itu mbak yo dobong-obong iku piye? Nggih. Oh leluhur ora ngawur. Nggih, perkenalan dulu. Oke, ya selamat malam. Nganggo basa Jawa aku iya, tak basa Jawa. rewangi nyebrang lautan nggo sinau Jawa kok kamu yang Jawa enggak pakai basa Jawa. Mbak. Nggih. Sugeng dalu. Derek pitepangan nami kula Anis. Anis dawane. Anis Sitoresmi. Anis Sitor. Wah, iki Nggih. calon kondang, Pak. Calon kondang. Kok iso? Ya ana kuwi mau, Anis Sitoresmi. Sitoresmi. Ya. Kan biyen ana sing jenenge nek nganggo Sitoi biasane rada ngono. Ana jenenge Edi Sitolonga. Silitonga. Sitolonga. Nggih. Oke, sebelah Mbak Dian. Sugeng enjang sedaya kemawon. Derek nepangaken nami kula Dian. Dian sapa? Dian Okta Priyati. Dian Samudra. Dian Samudra. Koko kuwi. Dian sapa? Dian Okta Priyati. Okta Priyati. Nggih. Aslinya Saking Lampung. dari Lampung. Iya. Oh, tadi aku habis minum kopi Lampung.
Iya. Dari siapa? Tek ku entek kok ping Lampung wah jan iki ora beda perasaane do niku. Muriku ki gawe ki Oh, kok garing menawa niku. Ha iki lho tang putih Yes, lho. waduh, nggih. Ya men iki kan saatnya ngopi saya. Ha niku makane sinden sing sepuh-sepuh niku pentingnya ten riku lho, Pak. Lah apa? Sinden sepuh niku sing biasane ngubleke ndang. Kayak ora tau kayak iki. Iki Ora tau buke bojone kok ya. ra tepo-tepo ora. Ya, niki Gubuk Asmara dibawani dulu dari Anis. Iki ngene Mbak Elisa, Nggih. dadi penonton iki mboten ngemungaken saking mriki. Nggih. Dari luar daerah. Daerah juga ada. Dari Jogja, Ya. dari Kota Gede, Ya. Pak Guntoro Cih. sama kanca-kancane bro tindak mriki, Matur nuwun. rawuh mriki. Nggih. Nggih. Sutresna budaya. Nggih, yang rantau-rantau juga yang pulang matur sembah nuwun. Nggih, saking perantauan nggih sami kuntur Mbak niki. Nggih, Nggih. nggih. Yuk coba. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur Nggih, pancen sinten niku lagiane piyambak-piyambak, Mas. Lah piye to? Lah niku nyingkar nyingkur nggih. Benten beda. Ya, Cara tiru-tiru menarik nek. perhatiannya itu beda. kemayu ngoten niku lho Mbak. Ana sing sok mikir dingenekke barang ya ana. Coba nek iki kaya kan pelageannya sendiri-sendiri. Lingsam yen ke mutan lelampahan kang Jos, nek niki kapancane pun kulinten. Kulino. Heeh. Kulinten, Kulino. Kuliner. Kan niku saged napa nggih gregele cengkoke niku saged jero-jero ngaten nggih. Apane sing jero? Legok niku biar Oh, lah. Masuk ngono to. masuk nggih. Dasare nek Lampung kan ya dalane Liuk-liuk. jero. Meliuk-liuk. Lah ning jero kae jajaki ya iso kok ya. Saged. Tergantung kendaraane. Nek nggo sedan ya Nggak seruk. Aduh, Ya, ya. nggak seruk. Ya juga. bareng. Ya ora gasuk ya piye carane joget digasuk. Kopiku teko. Tresno tulus nadyane bukas Nggih, siap. Monggo, Gubuk Ya. Asmara. Sragenan nggih. yen liwat aku kelingan kukae piyen tak tulisan warna abang
setunggal mboko setunggal pamundutan sampun katuraken Mas Petruk, Mas Gareng, Mas Bagong. Iki ya ana pamundutan sing ngurung dipinangkani. Nggih, napa menika? Langgam. Langgam napa? Langgam Sesideman. Sesideman, Iki nggih. sing dikersake Mbak Afifah Mbak Afifah nggih. sing saka Gunung Kidul. Gunung Kidul. Iya. Karo Okta. Kalih Okta, nggih. Mengke gelang kalungipun bar niki nggih. Iki sesedeman riyin, Sesedeman monggo. sik. Mbak Okta kalian Mbak Afifah. Ayo Okta yo. Iki sih nom-nom tur ya sih prawan-prawan lho. Lah nggih, benten nggih. Aurane niku lho, wah. Gitu. Sumunar. Sumunar. Menebar pesona. Nah. Dalange nek kancane sinden ngene-ngene iki ya seweger. Seger dulu. Seger piye? Lah nggih nemen to. Upamane nek sindene tasih nem-nem ngaten niku kan rasane benten to, ditemani sinden yang masih muda-muda. Kalih nek sing sampun sepuh-sepuh niku biasane mengke pun selonjor kalih sok kerokan barang. Turu ngeces meneh. Nggih penting ya niku jagani. Ya ngene to, Pak. Saiki kan melu om ya ing jaman. Ya. Sindian ya kudu ana sing enom lah. Nggih. Enom tur ya kudu ana sing sepuh. Nggih. Nah, si sepuh ki maringi pangestu karo nek ana gending-gending. Sing penting-penting Sing niku. penting-penting kuwi sing sepuh-sepuh iso ngurakapi. Sing enom nang ngladeni sing padha ngesani sing muda-muda di ladeni nganggo sing enom. Nggih, kebutuhan live streaming barang niku Nah, nggih. itu penting. Nom-nom. Aja padake jaman biyen jenengan melu aku biyen. Gitu. Nggih, riyen benten ya, Pak. Sekarang niku nggih napa nggih istilahnya lampu-lampu barang kan kedah disetting nggih. Iki lampu kula tak gawa sing rusak nang omah. Lah nika. Lah rusak digawa ya engko. Urung tak dandake urung dadi. Kowe biasane lekting ngene iki kono kae lekting ngene iki lekting. Biar ngono biasane. Biasane. Ning sik tak dandake urung. Kene iki ana gan semuk. Wah, kan smoke ngangge nganu barang gong beri nika. Nah, gong beri sik tak nitipke nang adikku kae urung tak. Rong dibayar. Hah? Apa? Digadeke. Urung tak bayar agek tak tembung agek tak nyang-nyangan wingi lho aku. Oh lah ya. Gong beri gong Cina to? Nggih. None adikku kae tak titipin nang. Oh lah ya. Nggih, langsung mawon nggih, Pak. Bendera penerus biasanya ya ana ning. Bona penembung sing gede-gede ya ana. Nggih. Ayo ora nggo rumput ya. Sementara. Nah, iya. Sekolah riyen. Cerempunge sing kae sing tergede ya ana. Do ning ndi to jane iki? Sekolah. Apa? Do ning- Sekolah apa? Lah niku wae lho kok sing bangsane. Lah ora dikresake karo sing duwe iki. Oh lah, nggih. Namung mboten dibetah to. Mbah Trimo ngendika sesuk gamelan sing sakanane wae. Oh lah, nggih. Sing penting iso gawe wayangan. Gong bira sak digawa. Oh, Berbeki nggih. ngono kuwi ya, aku ya ngono. Lampu ya sakanane wae. Lampu sing lektinge rasa digawa sik baru dadi aku ngono. Heeh. Sakanane sik. Sempritan yo duwe. Nggo ya gon apa nek turu dikir nangi. Saya sing gampang nek turu nangi. Sias mboten, Pak. Sias mboten. Manut. Mboten. Itu ya. Nggih, langsung nggih, Pak. Ya. Luweh becik patenono timbang pepisahan ringgakan selesai sir bagus materi soayu tanpa kowe saguno saguno saguno
sideman sampun katuraken. Kok nggih mboten krasa nggih pun jam 3 niku. Jam jam 3. Nggih mboten krasa blas. Nek Ora pun krasa. napa ya istilahnya seneng niku mboten krasa. Heeh, wah. Maksudnya waktu itu berlalu dengan cepat. Ora krasa, Gong. Aduh, jane wis wayah ora krasa. Nggih. Niki permintaan yang utama niki wau gelang kalung niki kula dereng ngaturaken, kula aturaken riyen niki kalih pepunden. Ayo Dendra. Juk ngedep gedang karo. Mau liyane wong loro iki. Ngedep apa? Gedang niku lho. Yo Nang omah anteng. ngedep gedang terus kaya ngedep gedang ngono kan. Ya didepi sajen kan aku dhewe. Beda kok. Wis sinden nang omah duwe usaha ki, Mbak. Oh nggih, usahane napa Mas Petro? Nduk apa nduk asin. Oh, usahane Jadi kok nang sing asin. ngersake telur asin butuh pirang kol. Wih. Kol-kolan. Muginya ya kol-kolan. Elok nggih, muga-muga lancar le Alhamdulillah. anu nggih usaha ndok asin. Garwane sing iki Lah nggih. Pak Edi iki sing ngasta nang polisi Pamong Praja. Oh nggih. Lah iki yo dicoba no. Coba no. Apa? Sinom grandel. Ayo munggah kene. Kene ngene lho. Munggah gendeng. Ayo Pak Edi. Manismu ngene iki ngene. Ayo Pak Edi. Arep milih kono apa kene ngono. Coba diuji wong lanang ning kene. Ayo di nuju meneng Pak Edi. Ayo ngadeg. Ayo kok, Edi. Nah, Walah ya wedangan dulu. engko ndak men diglontor men rondo terus. Nah, ya no. Aku mikir gini aja. Wah iki, Mbah. Walah ya iki beda kene. Sini sini sini. Berdua-dua. Iki ngene kono, kula mboten nonton pasangane niki lho. Nah, iki arep bukan perdanaan karo aku kok ya. Oke. Ya coba. Sekarang ya dua-duanya satu nih Ngene, suara Mbak Elisa. langsung nggih. Iki Mbah Trimo Nggih, Mbak ngendikake Nggih. wayangan iki bareng ana lahiran. Oh, alhamdulillah. Dados anak niki. Nggih. Terus didhawuhi sing maringi pusukasma kula. Oh nggih, monggo. Dawuh Pak Dalang. Lanang wedok. Mbak? Lenggah sih iki penting iki rodok spiritual. Cewek, nggih, putri. Lho kene wae rasa kok ngono kene. Oh, Putri. putri. Nggih. Namine sinten? Tak jeneng langsung ya, Mbah. Tak jeneng langsung saiki ya, Mbah. Ben disekseni warga ngono lho. Tak jenengi saiki ben disekseni warga. Nggih. Mayang Utari Lestari. Mayang Utari Lestari. Kok ora di nganu gamelan ngono lho. Iki seniksan jagat sak isine lho. Mayang. Mayang Utari. Ora sanggo sini. Sini wis akeh sini. Mayang Utari Lestari. Kalingan ra. Mayang Lestari. Mayang Utari Lestari. Putranipun sinten? Nek miturut ini Mbah, aku tak matur. Nek miturut sejarah simbah-simbah bapak biyen suwargi nek ana lairan terus diasta nang pangku. Terus tak aku anak panggung. Sesuk nek gedhe ya ngaku wong tuwa karo aku ngono. Sing maringi jeneng ya aku. Jeneng kuwi mau ora nganggo sri lho. Mayang Utari Lestari.
pinanggane. Menika bungah banget. Nek wayangan menika wonten lairan wis. Sesuk yo niku nggih jenengan nggih nganu. Biayai ngaten. Hah? Ya nek aku biayane ngono lah. Ya piye tanggung jawab wong tuwa kok ya. Oh, lah iya kan Aku nek ro anake blok apa takono aku kan. Iya. Esuk nek gedhe mara Pak nyuwun ditetane yo. Teneh angge-angge orong-orong no kae. Ayo iki carane investasi bodong ngono kuwi engko. Kok nek wis suwi, wis dhek wis menikah, kowe nek mayang ya kudu aku, wong kowe anakku kok. Ngono kuwi to. Trik dalang ki ngono kuwi. Trik dalang ngono. Ora. Boten-boten niku pancen anugerah saestu. Ya. Nggih. Monggo Mas Jogi. Wedhus barang. Oh, nek Peken wedhus dhewe ya. anake. Memanismu kang uji wat Elok. Kono sing didelok iki kono. Apik ngene kok ya. Mboten ngaten niku. Ngendikane Pak Dalang nek nglirik ngiwa niku mboten sae, nglirik ngiwa. Nek rono. Ini bae. Kok sia-sia karo bojone. Ki pindah kene sayang ngono kok kono. Pak, mboten ta, Bu? Aman. Ah, nggih. Aman. Mah dijarne ya saya ndodrek. Cukup memandang tok lho Pak Edi ora macam-macam lho. Agawe ruh jiteng Ya manusiawi, maksudnya ngene nek wong lanang kok ngarepe wong wedok ayu, mesti mati itu manusiawi. Nah, nggih. Nah, iya. Lanang kok. Hah? Lanang. Lanang lah iya. Nek nganti ra respon ya berarti dipertanyakan. Dipertanyakan bener lanang apa ora ya toh? Rebukan sih Pak Edi. Ngupakatan sih. Rapat. terang apa kang tinadya Ya sing putri coba. Romantis. Dengan Umpama mundut Rokmi Kocok-kocok udah mulai digandeng tangannya Pak Edi batine ora sudi ngono. gandeng niku mboten wonten sik mboten trima niki. Lah Sinten? ayo terus ge. Tertentu tak turuti. Kok adu geger ngono ki to? Ngene iki lho, misale ngene iki cekelan iki mah, ngene iki madhep-madhepan kayak dipandeng. Ibarat wong numpak perahu. Ngono lho. Kuwi contoh. Dicontoni ngono kok. Coba. Sing mesra gitu. Kok wae nek nang omah le ngono kuwi. Alah, Jenengan karo duwe to pengen kok ndakne. wah aku duwe kok. Mbah trimo. Nah kuwi gawake tremos lho. Ono wae, ono pokoke kegiatane Mbah Trimo. Mau ben penonton ra mulih Mbak tak gaweke kopi kabeh. Ngono. Wah, jan anjay.
Maksudnya keren banget gitu loh Mbah Primo tuh. Mbah Mo. Mbah Mo mriki Mbah. Mriki Mbah. Duduk. Kula nggih kepengin nganu napa jenenge? Niki lho kados niki mesra-mesraan ning kula mboten nonton anune Mbah. Mbah. Aduh, janggo apa meneh? Alah. Kok sibuk banget to? Mbah jenengan gek kalih kula niki nak pun wonten pacangane dhewe-dhewe. Jenengan gek kalih kula ngaten lho, nggih. Nah, lah ngono. Nah ya Mbah, sesuk jalan-jalan ya Mbah. Iya. Kira-kira nek jalan-jalan tindak pundi menjang kula dijaken pundi? Kok mbira lho? Kok mbira lho kok ki madake rupa apa piye? Mulane men padha koreh kula lah. Oh lah ya, tumpake apa? Iya. Odong-odong. Ayo. Lumampah tanpa lala Ing madyaning pripun? Ing mataning colo Tunduk. Ah, ngene iki lho aku seneng tuh. Ah, ngene iki lho ya aku bangga seneng aku. Ngene lho meneh Mbah, meneh. Iki Mbah. Engko calon kelangan jenengan ngono kuwi. Ayo. Temagunjing anggenjing pagulingan Luar biasa. Biasa di luar. Lagune napa? Gelang kalung karo rengu. Nggih. Gelang kalung nggih, kalih rengu nggih. Rengu engko dibablaske gelang kalung. Wah, Ya. nggih. Oh, karo iki ya ora Sing endi? apa-apa Afifah. Oh, milih to Afifah to. Sekarang ibu kok nggone Pak Wisnu itu, panggungnya Pak Wisnu iki sing dadi nganu ki tengah. Tengah Piye, gitu piye? sing dadi nggon. Pokoknya pancere iki Afifah. Pancere selalu tengah. Oh, ayo Afifah berdiri. Biyen. Pokoknya tengah ki dadi pancer. Sesuk nek pengen moncer, njaluk ngene kudu ngene, kudu sing tengah sini. Aku mah pilih jajar buta. Ayo kuwi ra ketok, enggak ketok. Kono enggak ketok, sini enggak ketok. Afifah, Nggih, Pak. matur Mbah Trimo. Oh, nggih. Mbah, Mbah, sawerane. sawerane. Nah, ngono. Ampun kesupen nggih, Mbah. iki mangke kami. Wah, suarane ganteng to. Andem. Ganteng Mengko sore. nek anu pokoknya duyak mengko. Kaya Raden Gatotkaca suarane. Apa ya titik judune bebasan sahaku mama kaya ngenteni cuma guling
Siji meneh lagune, Rondo Pak. kempling nggih. Rondo kempling. Walah, apa jambu alas. Lah yo niku sigra niku. Kembang rawe, oke. Kembang rawe, oke, ya. oke. Nganu lho, nembang lho, Mbah. Nembang melu ikut nyanyi. Ya. Melu nyanyi, Mbah, rakitan bliru ora apa-apa nyanyi. Ya. Nggih, nggo pungkasan. Ayo.
Wong seneng tunggal sabale saben dinane saya suwe saben jejer nyekelakane banjur ngomong cara uber-uberan ini bingung aku. Pokoknya Mbah Trima jos pokoknya. Jos, Mbah. Ra kita mulih padu Mbah Wedok. Matur sembah nuwun, Mbah. Wis gayeng regeng luar biasa. Yang penting sehat, Mbah. Panjang umur. Salerane, Mbah. Yuhu. Cah lomo ya padake. Padake. Waduh. Lho iki piye? Dibruke kono kabeh. Aku mau sing ngene-ngene iki kok ora entuk. Waduh. Mbah, wiyagane urung. Cukup dikira kok menyan cukup ya. Luar biasa Mbah Trima nggih, matur sembah nuwun. Nggih, kathah lepate Mas Petro, Mas Bagong, Mas Gareng anggen kula nglipur nyuwun pangapunten ingkang kathah, Pak Lurah sedaya para warga Wonboyo. Nggih, mugi-mugi sedaya mawon pinaringan berkah ingkang lumintu nggih. Sehat sedaya, mugi-mugi saged pinanggih wonten ing sang sanes wekdal. Puji pinuji nggih, Mbak. Nggih, jenengan yo diparingi sehat. Amin. Diparingi panjang umur. Nggih. Lancar anggone golek pangupa-boga. Lan pamujine jenengan tak jaluk aku sak kanca yo diparingi lancar nyambut gawe, paringi sehat, slamet nang di papan. Amin, nggih. Sowan-sowangan sesuk ketemu meneh. Nggih, salim dulu. Sembah nuwun nggih, Pak. Nggih, nggih. Kayak kalau bapak Rene pripun Pak kok ketap-ketip aku ki ngrasake dhewe do gojek taleran ki marake mumet. Petro dikongkon wong tuwa oleh gawe apa ora Petro? Nggih Pak, angsal damel nggonmu nglamar ana Kraton Wirata nggih. Oleh gawe nggon apa? Wonten pamundutan Pak. Pamundutane apa? Dewi Utari ya saged nyuwanaken mestakanipun Prabu Kalamusa. Prabu Kalamusa nggih Pak, kuwi Ratu Ngirigathok to Lek nggih. Wah, aku kelingan jaman isih bocah kuwi jenenge Bambang Sembuto nggone lair bareng karo bendaramu Ndara Abimanyu nggih. Kuwi dudu anak ratu nanging anak patih jenenge Patih Lambangkara. Patih saka kraton Tanjung Anom Duk rikala semana jaman lakon laire bendaramu Ndara Abimanyu. Nggih Pak. Nggih Pak, nggih Pak. Yen ngono